utang kok jek iso guyu berarti utange arep lunas. Wong duwe utang kok wis ra iso guyu nyaprut ae. Alamat ora iso lunas. Kula jenengan kepingin ngrasakno ditulungi Allah, tolong orang lain. Nek sampean kepingin uripe berubah, bangkit cepet, cari kepedihan orang lain, cari kebutuhan orang lain, penuhi. Cari kesusahan orang lain, bahagiakno. Pun kula lajengaken. Ora ana perkara sing ngalahno kaapiane perkara loro niki. Siji iman ning gone Allah, percaya ning gone Allah, nomor loro gawe apik ning gone wong Islam. Gawe apik rupa apa? Omongan. Loh, omongan iki penting. Enten tiyang susah. Pingin cerita karo sapa gak ngerti. Terus sampean kandhani ning apa to ndang cerita susah-susahe. Tak kandhani ya. Susahmu iku ijek separone susahku. Lah kok iso susahmu mung sakmono, kowe tak critani susahku yo critani jebule tambah luwih nemen. Lah terus piye? Ya wis tak iwangi, ayo nangis bareng wae. Lho, ngomong ngoten niku lho iso ngayemno ati. Oh, berarti sing susah ora aku tok, wong liya ana tunggale susah. Kalih Senin kepengker niku tenggen kula enten tiyang. Nangis. Utange 100 juta. Nangis. Bareng ngoten niku pinggire niku nggih sowan cerita utange 3 miliar. Guyu wae ora nangis babar pisan. Terus wong sing nangis ki mikir, lha kuwi sing 3 miliar kok iso guyu. Lah aku sing 100 juta kok gak iso guyu, akhirnya ketularan guyu. Terus dikandani nek wong ijek iso guyu, duwe utang kok jek iso guyu berarti utange arep lunas. Wong duwe utang kok wis ra iso guyu nyaprut ae. Alamat ora iso lunas. Mulane nek kepengin lunas carane piye? Yo ngaji kok mentan ngene iki piye? Maksudnya tenang. Semua pertolongan Allah terhadap Rasul itu melalui tenang. Fa'anzalallahu sakinatahu. Nek Gusti Allah menangno para rasul lewat ketenangan, maka Allah juga akan memberi kita pertolongan lewat ketenangan. Mulane utang sak pira akeh nek tenang atine jek iso guyu karo bojo, jek iso guyon karo anak, sak pira utangmu lunas. Sing penting siji apa? Disaur kok guyu ae sampe. Guyu ra kok saur yo gak lunas kok. Yo. Pun gawe manfaat siji omongan. Nomor loro bondo. Kula jenengan kepingin ngrasakno ditulungi Allah, tolong orang lain. Mulane kula sering nek sampean kepingin uripe berubah, bangkit cepet, cari kepedihan orang lain, cari kebutuhan orang lain, penuhi. Cari kesusahan orang lain, bahagiakno. Dolan ning ngone Pak Dik Pak Le, sing mbok susahno apa to Pak Le kok ketoke susah. Pengen tuku garam gak duwe duit. Iki lho, ndak yang dituku garam. Utang Le, ponakan kok ngutangi yo ngekeki to ya. Lho kok guyu ning kene rapate usum to model ngoten. Al-am paman iku fi darajatil ab. Paman iku derajate kaya bapak. Nek jenengan pun boten gadah bapak, bantu paman, ganjarane padha karo maringi bapak. Saiki modele karo paman ki adoh ngono modele. Bude bule adoh padahal bekti ning paman Pak De Pak Le, bekti ning bude bule iku padha karo bekti ning wong.
jaman aku duwe akeh, bapak karo ibu wis kapundhut, dadi aku ora iso ngumrohno bapak, ora iso ngumrohno ibu. Jaman aku sugih bapak ibu wis ninggal. Lah palikmu ijek. Adeke bapakmu tasik umrohno palikmu. Kowe ngumrohno palikmu padha karo ngumrohno bapak. Ora percaya ya wis. Modele sampean ngono, dikandani ora patek percaya. Lho kula ngomong niku kula lakoni, Bu. Pangapunten. Bapak niku gadah adik niku kalih. Zaman kula mboten gadah dhuwit, bapak tasik sugeng. Bareng kula pun gadah dhuwit, bapak pun ninggal. Lah sapa sing tak umrohno? Ya Paklik, loro karo tak umrohno, tapi aku njaluk syarat koko bapak ning kono badali ya. Ngoten niku kula saged ngrasakno ndahe bungahe bapak, adike diumrohno karo anake. Bekti ning Paklik padha karo bekti ning bapak. Bekti ning bulik padha karo bekti ning ibu. Manfaati ning ucapane, manfaati ning bandane, manfaati ning pangkate. Tapi ngeten no Pak Yai, kula niku ngomong ya ora iso. Ngenyem-ngenyem bondo ya ora duwe, pangkat ya ora duwe. Mbantu napa? Awak. Ana tangga kesusahan pengin gaji. Wong nggo mbayari macul ra duwe, tak paculno aku gampang. Lah bayarane pira rasah pikir, eneng yo bayari, raneng yo utang ra apa-apa. Bantu nganggo tenaga. Sami bangun masjid, gadah duit bantu duit. Duwe omongan bantu omongan disiar-siarno, masjid sarangan lagi dibangun. Orang duwe duit, orang duwe omongan, awak ra iso nyumbang duit, nyumbang tenaga. Pun kula lajengaken. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong iku asbaha isu-isuan sapa men. Iku layan wi ora niat sapa man, ora niat adzulma ing nglarani ngani ngoyo ala ahadin ing atase wong suwiji. Rufiro mongko disepuro lahu kedue man apa madosa. Jana kang lakoni sapa man. Wa man utawi sapane wong iku asbaha isu-isuan sapa man iku yanwi niat sapa man nusratal mazlumi ing nulungi wong kang dikaningoyo. Wa qadha hajatil muslimi lan nekani kebutuhane wong Islam liya. Kanat mongko ana iku lahu kedue man. Kanat mongko ana apa nusratul mazlum niat nusratil mazmum lahu kedue man iku ka ajri hajjatin kaya ganjarane haji mabruratin kang mabrur. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, man asbaha layan li azulma ala ahadin ghufira lahu ma jana. Sapa wong tangi turu isuk-isuk tangi turu ora kepingin gawe lorone wong liya, ora pengin nglarakno ucapan, ora kepingin nyelatu, ora kepingin nglarakno liwat perbuatan, ora pengin nyaduk, ora pengin ngampleng, ora kepingin dolimi wong liya liwat kehormatane, jatuhno, bangkrutno sak piturute. Pokok tangi turu ora niat gawe elek ning wong liya, dosa-dosane wis disepuro dening Allah. Allahumma Bapak Ibu pangapunten jenengan nek tangi turu precet ngoten niku mek apa? Tangi turu plek ngoten niku mek apa? Siram-siram. Masa tangi turu langsung siram? Ndonga kok siram lho apa to yo? Tangi turu ndongane pripun? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. On bakdo ndonga terus teng pundi? Ora gugah bojomu dhisik. Ya wis seneng-seneng jeding langsung. Jenengan tangi turu langsung iling Allah. Ora iling-iling eleke wong, ora iling-iling kepengin nglarakne wong, nyakiti wong. Ngoten niku jenengan dosane sing arep teko wis disepuro. Dek wingi kula pun nerangke teng Mayangkawis. Maksude dosa sing rung lakoni disepuro niku pripun? Maghfirah, dosa yang akan dilakukan sudah diampuni, artine Gusti Allah maringi taufik pitulungan kula jenengan
Kedepan kula jenengan iki sing dilakoni apik ora kober nglakoni dosa. Allahumma mulane Bu tulung jenengan tangi turu ndonga alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Badhe ngoten niku terus nyawang bojo mesem. Aja besengut mesem. Semane bojo wedok di pagi hari nenggone wong lanang itu sangat berarti. Tapi wong wedok tangi turu langsung nyaprut besengut. Kuwi metengno dedet donya niki. Wong lanang nyawang niku pun peteng dedet donya niku. Mulane mesem karo bojo niku penting. Sapa wong ora kepengin gawe elek, lah sak wangsule, Pak. Sapa wong tangi turu wis iling eleke wong liya. Tangi turu precet. Wong kae glani sangat. Raine ketok kelakuane eleke wong, mangkel karo wong, iri karo wong, dendam karo wong. Mongko tiyang punika boten angsal taufik lan maunah saking Allah. Boten angsal pitulungan lan maunah saking Gusti Allah. Naudzubillah. Pun sapa wong isu-isuan tangi turu niat nulungi wong liya, niat nulungi wong sing dizalimi, niat bantu kebutuhane wong liya sing Islam, mongko wong iku kaya oleh ganjarane wong sing haji mabrurah. Tangi turu dadak iling, ya Allah, surat temin duwe utang 250. Iki wayahe nyaur, tak semayani saiki cah, tak utangi aku dhisik bendang sahur ke utange. Yu surat temin iki lho. Niat nulungi wong liya, tangi turu niat bantu wong liya, wis oleh ganjaran haji sing mabrur. Pak Bu pangapunten, pengin nglakoni haji napa mboten? Empun gadah duit napa dereng? Lah iki ana ilmune. Jenengan nek kepengin nglakoni haji sing mabrur, sesuk isuk tangi turu. Plek ndang iling wong sapa sing susah. Kepengin bantu. Susahe wong rata-rata perkara apa cara teng mriki? Duwe. Ya duwe. Misal duwe tangga lara, pengin berobat ning rumah sakit Jenogoro, ape nyewa mobil ya ora duwe duwe, ape priksa eneng BPJS, tapi kendaraane rong eneng, sopire gak eneng, bensine gak eneng, sampean tangi turu. Ya Allah, iki mbae iki wayahe priksa je. Isu wis iling mbae wayahe priksa, tak terno cah ning Jenogoro, nggo mobilku tak kei duwe aku, bensine aku, haji mabrur. Lo mikir rak duwe mobil. Wes contoh sing paling gampang. Tangi turu iling tanggamu arep duwe mantu. Ya Allah, parlan kira ape duwe mantu dina iki. Rak ape usung-usung gedang sing dijejerno iki gedang apa? Wayahe masang tarup cah, wayahe masang tarup, isu iling tanggane masang tarup, kepingin nulungi. Moro, ayo aku tak melok bantu, melok masang tarup, kuwi padha karo haji sing mabrur. Penak ya haji mabrur ya. Wis sesuk ndang padha mangkat haji kabeh. Pak apa ning ndi kok isu-isu kok jerantal haji? Pun kula lajengaken. Ana perkara loro sing ora ana tandingane. Siji iman billah, nomor loro gawe manfaat dateng tiyang lintu. Kanjeng Nabi ugi dawuh sapa wong isu-isuan ora kepengin nglarakno wong liya, dosa-dosane wis dilakoni najan wis disepuro najan urung dilakoni. Sing nomor loro sapa wong isu-isuan niat nulungi wong sing dikani ngoyo, kepengin bantu hajate wong Islam liya, mongko wong iku oleh ganjaran padha karo ganjarane wong sing haji mabrur. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ahabul ibadi utawi luweh nyeneng-nyenengakene kawula ilallahi maring Allah taala iku anfaun nasi luweh manfaate menungso linnasi maring menungso liyane wa afdhalul a'mali utawi luweh utama-utamane amal iku idkhalus sururi manjengaken rasa seneng ala qalbil mukmini ing atase atine wong mukmin yatrudu kang nolak anhu saking mukmin yatrudu kang nolak sapa wong anhu saking mukmin juan ing luwe au yakshifu to ngilangi sapa man anhu saking mukmin karban ing kesulitan au yakdi utawa nyauri sapa man lahu maring mukmin dainan ing utang. Kanjeng Nabi dawuh api-apike kawula sing disenengi Allah yaiku kawula sing gawe manfaat ning gone wong liya. Utama-utamane amal yaiku gawe ayeme wong mukmin, membahagiakan hati orang mukmin. Teng mriki karo Kanjeng Nabi dicontohne yatrudu anhujuan. Ana wong lesu kita bantu maringi daharan. Mulane wonten riyen Kanjeng Nabi niku ditangkleti sahabiah. Sahabiah niku sahabat wadon. Ya Rasulullah, kula niki bojo kula nembe bakdo kapundhut. Nggih. Cuma kula niki tasik sanksi. Sanksi napa, Bu? Bojo kula saderenge kapundhut niku mungel 3 perkara. Perkara napa telu niki? Sing utuh. Sing adoh. Sing anyar. Kula kepikiran ya Rasulullah, lah garwa kula niku kapundhut. Kok muni 3 perkara? Sing utuh, sing adoh, sing anyar. Napa yang terjadi terhadap bojo kula Kanjeng Nabi? Kok ndang bojo kula niku gak penak. Wonten cerita ana wong Blitar. Bojone stroke. Kok wong Blitar? Kayak wingi kula teng pundi nggih? Kalih Pak Eko. Demak. Cerita. Kula getun Pak Yai, dosa kula disepuro napa mboten? Lah pripun bojo kula niku stroke 3 tahun. Terus bojo kula niku perkara cerewet, stroke cerewet. Niku tak puluk cangkeme dipuluk. Bar cangkeme dipuluk, dina wingine mati Pak Yai. Kula getun Pak Yai, saurip-urip kula bekti ora tau muluk cangkeme bojo. Bareng tak puluk ingine kok mati. Kula niki saged mlebu swarga napa mboten, Pak? Apa tak jawab ora ya. Kok wedi aku. Tak kandhani. Ya muga-muga disepuro. Wong sak lawase bekti yo lagi kuwi dipuluk perkara muni ae. Mulane tulung sing bojone stroke aja gelemen kok puluk cangkeme. Ana wong Demak cangkeme dipuluk dadak mati. Niki sahabiah tanglet Kanjeng Nabi. Bojo kula saderenge kapundhut mungel mengatakan 3 hal. Sing utuh. Kanjeng Nabi mesem diparingi kasep dening Allah. Diparingi dawuh. Kanjeng Nabi diparingi pirsa nek bojone niki anak bojone ning omah niku keluwen. Pamitan biyen bojomu iku tahu nyambut gawe wektu sampean karo anake keluwen. Bareng mergawe ning pasar oleh opah dinggo tumbas roti, oleh roti setunggal utuh. Bareng mantuk ana wong rondo nggawa anak cilik-cilik 3 dina dereng dahar. Pak jenengan gadah roti, kula sak anak-anak kula niki dereng dahar 3 dinten. Rotine kula suwun. Diparingne sedaya iling anak bojone ning omah, wong anak bojone ning omah ya rung dahar. Ngene lho Bu ya, tak kei separo, dinduk separo edan.
bareng bojone sampean sakratul maut dituduhno karo Gusti Allah panggonane ning swarga gara-gara ngekeki roti separo panggonane apike kaya ngono dhek getun roh ngene atok tak kei sing utuh Pak cara sampean duwe roti sitok Pak anak bojomu rong mangan sedina ana wong ngemis nggawa anak telu njaluk rotimu mbok kekno kabeh apa separo apa tambah rati kei lah kuwi ganjaran ngekeki roti separo mawon diparingi pirsa kalih Allah niku masyaallah roh ngene atok kae tak tok kei sing utuh aku nyambut gawe maneh oleh roti nembe tak gawa mantuk ngoten lah kok sing adoh niku napa Kanjeng Nabi garwane jenengan niku wekdal ajeng jamaah salat teng masjid udan-udan lunyu-lunyu bakdo jawahe reda lunyu-lunyu niku enten tiyang sepah mlakune kangelan tiyang sepah niku asline adoh nek mlaku tapi dimben rada edek karo masjid dituntun karo Gusti Allah garwane jenengan nalikane sakratul maut dituduhne ganjarane nuntun wong tuwa arep ning masjid luar biasa ning swargane jireng ngene umpama aku ngerti atok wayah adoh kayak tak tuntun lah apa kok ngenteni parek masjid atok sing adoh lah kok sing anyar iku piye bojone sampean iku gadah mantel udan wis rada amoh jaman biyen mantel udan niku ora ening sing 3.000-an kliwir-kliwir niku mboten enten mantele yo sing apik-apik tenan ora kaya jaman saiki kresek dienggo mantel jaman biyen mantele pun amoh kepengin tumbas teng pasar tumbas enggal mantuk udan deres mantel sing anyar dienggo sing elek dicekel enten tiyang catuken kademen ning ngarep toko ning pinggir dalan niki lho Pak mantel kula dikeki sing amoh maringi mantel sing amoh diparingi kalih Allah diketok nalikane sakratul maut kanugrahan ganjaran ngekeki mantel sing amoh ngekeki mantel amoh ngono kaya ngono atok sing anyar dari sini kita belajar gawe seneng ning gone wong liya nek duwe roti utuh sitok nek ngekeki wong liya ya sing utuh kok separo ngekeki roti sing utuh ngekeki mantel klambi sing anyar nek nuntun sing adoh 3 pekerjaan iki jenenge idkhalus surur gawe ayeme neng wong liya aja gawe susah sing nomor 2 gawe ayeme neng wong liya niki didhawuhke Kanjeng Nabi wa yakshifu anhu karban buka kangelan ana tangga nganggur ora duwe penggawean kok sampean duwe loker lobi pekerjaan dijak nyambut gawe supaya susahe ilang tanggane kok duwe anak perawan gak payu-payu rabi bantu golekno nek menawa ana Joseph sopo Joko Kasep kok Joseph sopo nek menawa ketemu Mas Joseph dan ditawani aku duwe perawan dagangan ngoten gak pingin to ngoten sing tukang nyuting niki kita sik Joko Bu nek jenengan butuh mantu elek-elekan niki omahe ngarepe pondok bocah yo apik senengane nderekke kula tukang nyuting ngoten niku gajine nggih mumpun rada lumayan lho ngono ki yo tak promosikno wan niki idkhalus surur nek eneng wong susah yo dibantu terus di samping bantu susah wong liya dadi ayem napa au yaqdilahu dainan utawa nyauri utange wong liya angel-angel piye wong kene kok modele ngono Bapak Ibu pangapunten jenengan salat jamaah niku ganjarane 17 derajat jenengan umroh haji terus teng nika nyawang Ka'bah jenengan nyawang Ka'bah niku ganjarane 20 derajat
jenengan ngutangi wong, nyauri utange wong niku ganjarane 18 derajat. Mulane ngutangi wong niku ganjarane 18 derajat. Mulane salafun saleh riyen masyaallah teng pundi-pundi teng saen niku enten duwite. Nek duwe dhuwit tangga dikandhani, lek gak utang aku to lek. Aku lho duwe dhuwit lek ndang utangi to lek. Ganjarane pira? 18 derajat. Ning kene kok gak patek usum model ngono kuwi. Au yakdilahu dainan, termasuk ngayemno atine tangga yaitu nyauri utange tangga. Tapi ki kok ketoke abot ya sing iki ya. Teng mriki enten sing gadah utang 500.000 sing kebulet bang titil nemen sesuk wae nyaur 500.000 enten apa mboten? Sinten? Mboten enten. Wong kene 500.000 gak eneng. Gak payu 500.000. 1 juta. Sing sesuk wis wayahe nyaur. Enten 1 juta. Kakean 1 juta. Wis. Anggitku umpama 500.000 enten kula benjing wayahe nyaur, maksudku duwe kuning mobil tak cukup tak nggo nyauri ngoten niku praktek. Kok tak takoki angel ra kaprah. Anggitku langsung praktek ngono. Lah kok ora ning sing muni ya wis to. Sungkan. Wes. Amalan ibadah sing disenengi Allah ning kawulane yaiku nek eneng wong gawe manfaat ning wong liya. Amalan sing utama yaiku idkhalus surur, gawe gawe ayeme atine wong mukmin. Mbah kelawan nolak lesune maringi roti, maringi panganan sak piturute. Utawa kesulitane apa dibantu, utawa duwe utang disaur. Wa khoslatane utawi rong pakerti. Iku la syai'a ora ana suwiji-wiji ku maujud. Ora ana suwiji-wiji ku akhbatul luwih jemberi ay anjasul luwih najisi min huma tinimbang khoslatane. Asyirku yaiku rupane syirik billahi kelawan Allah, wa dzurru lan gawe melarat bil muslimina kelawan pira-pira wong Islam, fi abdanihim ing dalam pira-pira badane muslimin, au amwalihim utawa pira-pira bandane muslimin. Fa inna jami'a awamirillahi mongko stune sekabane pira-pira perintahe Allah iku turja'u den balikaken apa awamirillah ila khoslataini maring rong pakerti at-ta'zimi rupane ngegungaken lillahi maring Allah wa syafaqati lan welas li khalqihi maring makhluke Allah. Sakwalike dawuhipun Kanjeng Nabi, aku golek jam kok ora petuk-petuk. Pundi jame? Oh niki to. Kulino nyawang jam ageng teng mriku ngoten niku. Oh teng mriki jame. Niki biasane sampai jam pinten niki? Jam 9. Nggih, jam 9. Wong kawite setengah 8 luwih 10 kowe. Ana rong perkara sing ora ana sing paling jemberi. Dua hal niki paling menjijikkan, paling menajiskan. Ora ana sing bandingi. Napa perkara loro sing paling jemberi, paling menjijikkan? Siji, syirik billah. Mboten ngakoni nek Gusti Allah niku pangeran. Lah ya wong manggon ning bumine Allah, ambekan sing disedot ambekane Gusti Allah, rizki sing dipangan pawewe Gusti Allah, karek ngenggoni kok ora ngakoni kebangetan.
Mulane paling elek-eleke wong ya iku wong sing ora napa ngakoni Gusti Allah. Jenenge wong apa? Syirik. Penggaweane syirik, wonge jenenge musyrik utawa kafir. Sing nomor loro, penggawean sing paling elek niku pingin gawe melarati wong liya. Roh tanggane sugih, kepingin piye carane melarat, digolekke dukun. Mbah, aku ora trimo nek wong kae sugih. Nek kae sugih aku kudu sugih, nek aku melarat wong kae kudu melarat. Pingin nglarake awake dirampok sak piturute. Pingin nglarake bandane digawe bangkrut sak piturute. Bapak Ibu, hari ini dosa ana dosa gede. Dosa gawe melarat ning gone wong. Kula contohke. Enten sakniki lari nem-nem barahe iwan ngeten iki masuk di dunia jenenge dunia konten kreator. Gawe video-video supaya ditingali tiang kathah jenenge follower. Jenengan sing tukang delok niku jenenge napa? Follower. Nek sing ningali kathah mangke angsal duit kathah saka sponsor. Lah supaya kathah piyambake gadah prinsip the good news. One, the bad news is good news. Ini bahasa Inggris. Apa artinya? Ono berita elek, kuwi berarti berita apik. Nek pingin oleh penonton sing akeh, gawe yo berita elek. Contoh, neng desa Sarangan kene iki ana toko sing paling gedhe. Tokone gedhe. Larise gak karu-karuan. Konten kreator ki dibayari karo wong sing iri karo dheke. Piye carane wong kae bangkrut? Gampang, followerku akeh. Nggawa kamera meneng-meneng, di syuting meneng-meneng, mancing sing duwe toko, mancing karyawane toko. Wayah bongkar dialang-alangi sampai karyawane niki emosi. Lah nek wis emosi ngumpat-ngumpat direkam. Kejadian awal ora ditayangno, sing karyawane muring-muring marah betulan ditayangne. Toko ini tidak recommended. Karyawane muring-muringan, karyawane ngeten, akhirnya sak Indonesia menghujat. Akhirnya tokone sepi, karyawane dipecat, konten kreatore oleh duit dosa gede. Mulane wanek gawe konten sing apik lah. Ngaji ngeten iki. Sakniki mboten ana wong selingkuh. Wah, keselingkuh kae. Cocok iki. Mobile dikai sadap, dikai GPS, montore dikai GPS. Bojone sing ra ngerti apa-apa dikandani, montormu tak kai GPS, mobilmu tak kai GPS, kok bojomu ning ndi ketok. Telit-telit lho ning hotel. Oke ning hotel. Piye pengen grebek to ora kowe? Oke, grebek karo bojone. Lagi dodok lawang di syuting, di viral no sa Indonesia. Keterak wong Sarangan didelok melok bagekno pisan. Kuwi jenenge dosa jariah. Iya, dosa jariah. Wong melok bagekno kok sampean. Selama video perselingkuhan niku penggerebekan jek didelok wong akeh, sampean jek oleh kecipratan dosa. Mulane hati-hati. Hati-hati estu. Aja geleman pengin gawe elek ning gone wong. Eneng wong sugih, tanggane sugih ya alhamdulillah. Nek tanggane melarat ya alhamdulillah. Dibantu alhamdulillah lho piye yo. Tak baleni. Nek duwe tangga sugih alhamdulillah. Nek tanggane ora duwe ya dibantu kok alhamdulillah. Masya Allah.
Mulane sok ben sing pertama kali mlebu swarga saka golongane wong wedok-wedok niku nomor 1 jenenge Mutiah. Mutiah sapa? Ki ora kok Mutiah wong sarangan, wong wedok sing paling taat nang gone wong lanang. Sing nomor 2 yaiku wong sing nalikane tanggane dikeki nikmat dhek iso syukur alhamdulillah. Tanggane iso tuku kulkas alhamdulillah, barokallah tanggoku tuku kulkas, aku nek butuh es karek njalu. Tanggane tuku mesin cuci alhamdulillah, barokallah tanggoku tuku mesin cuci. Tanggane tuku Nmax alhamdulillah, barokallah tanggoku tuku Nmax. Tanggane tuku mobil Xenia alhamdulillah, barokallah nek ning Tuban ziarah ning Tuban iso melok penak. Wisuk sampeyan iso mraktekno ngono sok ben mlebu swarga sakwise Mutiah cuwepet ngono model. Lah sing suwe sinten? Sing suwe niku wong sing seneng gawe elek ning wong liya. Ora ridho nek wong liya dikeki nikmat. Lah nek sampean ora ridho wong liya dikeki nikmat, berarti sampean ora ridho karo pestene Gusti. Tanggane tuku kulkas muring-muring ngarepe dhewe. Lah muring-muring urung mari lagi 2 wulan dadak tanggane tuku mesin cuci wong kowe. Terus cerita wong liya, wong itu apa nih saiki? Kulkas. Lah terus saiki mesin cuci. Alah kreditan. Atine celenit. Hati-hati. Bapak Ibu tolong nek eneng wong liya dikeki nikmat atimu kok celekit-celekit. Astagfirullah. Kowe kok celekit-celekit astagfirullah. Tanggane tuku Nmax, tuku PPO. Dipasang PPO telu ning ngene, Pak. Anak diseneni ae, bojo digremengi wae. Salahe bojo ra roh, salahe anak ra roh, salahmu apa to, Pak? Yo ra roh, aku yo ra roh. Kok buke kok muring-muring dadak tanggane tuku N. Ya Allah. Wes nganggo PPO ya. Dadak jarak 2 tahun tanggane tuku mobil. Langsung klebu puskesmas, Mas. Kena apa yu mbah ngentut ra iso ngentut. Iling-iling nalikane wong liya dikeki nikmat, Bapak Ibu kok ati rumangsa gak nyaman mawon, gage diistighfari. Lagi tanggamu tuku Pajero rumah sakit iki kok. Carane ngeten, tak ulangi sampean. Teng beberapa kitab lintu. Carane ngeten. Nek ati ora ridho, nalikane wong liya dikeki seneng karo Allah. Ngoten niku ndang dipinek atimu, astagfirullah, hati kok elek ngene, mestine aku seneng nek tangga seneng. Lah kok aku susah, astagfirullah. Terus wonge kirimi Fatihah. Misale sing bok sengiti kuwi jenenge Hartati misale. Ya Allah, hati kok gak ridho karo Hartati. Ya Allah, hati nek Hartati tuku apa-apa kok atiku lara ya Allah. Al-Fatihah ila hadrati Hartati. Al-Fatihah jenengan paringi tambah kathah ya Allah, tambah kathah ya Allah. Tanggung ngapukno hatimu. Ki kok mbok guyu sing mbok guyu apa? Tapi paham, maksudnya paham nggih? Supaya hati niki mboten durjana, supaya hati niki mboten keploro. Nek eneng jenengan pun nate ditipu wong ngoten pun nate. Dibiduki wong. Disilaki dhuwit ra balik nate.
jere utang seminggu dadi 20 tahun ra nyaur nate. Jenengan gelo napa mboten? Pingin balik napa mboten duwite? Pengen. Nek pingin balik ridho. Pokok aja geleman pingin gawe elek ning gone wong, najan wong kuwi elek ning sampeyan. Bapak Ibu, wong liya oleh ngeleki awake, gawe elek ning awake, tapi awake aja sampai gawe elek ning gone wong liya. Paham nggih? Ngeten. Sing bodoni sampeyan, sing nipu sampeyan kuwi wong adoh ta wong edek biasane. Wong edek. Kula nggih ngoten kok. Kula niku mboten nate ditipu wong adoh, sing nipu kula ya wong edek-edek. Kula nate niku rada gelo. Rada gelo kula. Ditipu wong 280 juta. 280 juta. Duit ape tak gawe bangun pondok 320 nyiso 40 dibodoni kanca parek akrab. Mulane kula karo Mas Yantoni yo edek tapi rada ati-ati kula. Soale wong nek tambah edek niku biasane sing bodoni sing edek-edek ngoten. Lah nek iya sampean yo ngoten nggih. Yo padha wong edek niku resiko. 280 bodoni kula akhirnya sing tak bangun pondok karek 40. Nggo bangun pondok gedung sing pertama perintis Pondok Putri. Kula ati kula niku mangkel. Aku ra nabi ra rasul ya mangkel kok. Cara sampeyan petuk wonge. Duit 280 juta nang digawa, petuk wonge ning ngarepmu kira-kira wonge mbok apakno? Kerut-kerut napa mboten? Ilange kula didhawuhi yai. Kowe kepengin balik dhuwitmu 280 juta, pingin yai. Ridho. Mboten saged yai wong 280 juta kok ridho ki piye? Ngene. Fotone wong endi? Fotone tak duduhke. Pasang ning nggonmu salat tahajud. Pemplekke. Salat tahajud. Dongakne sing apik kanggo wong sing nipu iki. Ya Allah, iki lho sing nipu kula ya Allah. Jenengan paringi rizki ingkang kathah, jenengan paringi rizki ingkang halalan thayyiban ya Allah. Jenengan sepura dosane ya Allah. Aku ngono ki ya karo nangis-nangis wong cek mangkel tenan. Tapi dipaksa untuk ridho. Jenengan paringi anugerah, jenengan paringi rizki ingkang halalan thayyiban, jenengan sepura dosa-dosane ya Allah tiyang niki ya Allah. Dadekno tiyang ingkang saya ya Allah. Kula ridho ya Allah, kula ridho ya Allah. Bocah ki kek ana sugih ya Allah. Kayak ana sugih ya Allah ngoten. Dilu 2 minggu mangkel kula mari, ati kula mari, dadak ana wong nyambut gawe ngajak nyambut gawe 280 juta balik ra ono patang mulah. Ngono carane. Ridho. Tapi ngono ki kudu dipeksa, dipenek atine. Penek atine dongakno sing apik. Dadi nek eneng wong gawe elek ning gone kita, wales dengan keapian saakeh-akeh. Koko Gusti Allah nyawang ikhtiar kita, Gusti Allah bales dengan cara yang terbaik. Allahumma bakdo niku Bapak Ibu ternyata kula tetep sugih. Kanca kula sing tak dongakno apik ra karu-karuan sampai saiki tambah nemen mlarate. Apa-apa angel, kanca ngalor ngidul gak ana sing percaya, nyambut gawe tambah kangelan. Padahal wis didongakno apik. Masya Allah. Pun kesimpulannya ngaji dalu niki setunggal, kula jenengan mugi-mugi netepi husnul. Carane husnul khotimah nomor 1 kudu pripun? Ikhlas nek nglakoni kaapian. Nomor 2 istiqomah. Nomor 3 ndonga sing kula edarke kala wau. Sing nomor 4 istiqomah nglakoni salat jamaah.
Terus bab sing nomor loro-loro, perkara loro sing ora ana bandingan apike. Siji, iman marang Allah. Nomor loro, gawe manfaat ning gone wong Islam. Ibadah amalan sing paling utama inggih punika gawe ayeme wong liya. Perkara loro sing paling jemberi yaiku syirik marang Allah, ora ngakoni marang Allah. Nomor loro, pingin gawe elek ning gone wong Islam liyane. Al-Fatihah.